Rat, manja tolong po orat. Terno jenang iki nang wong-wong ngarep ngono lho, bagi tugas. Duh, Ma, isin aku sampean terno dewe po. Lah lha apa sih isin, Rat? Age ta cek mari. Terno jenang iki nang wong ngarepan. Mau, mau, Ma, terno dhewe lho. Kok le dikongkon kok klemar-klemar sih? Saman yang ngono, Ma. Lha apa sih ngongkon arek klemar-klemar kok ngene iki? Kon lha apa sih nyelokno aku klemar-klemar? Terno dhewe po, wong iki slametanmu kok. Arah wedo kok males. Salatang ini awan kon kok urip ratrat kon dhewe lo yoko kok urip ageh ma taun he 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 lapose sik sadulur kok tukaran koyo kucing ambek teko sae lapose si, cekel-cekel barang risi-risi aku sampean lapose si, mak ngongkon Ratna mrene ngongkon aku wis gak usah gak ngomong sapa-sopo tak teni dhewe ageh ma tak icak mbeng wis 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 La la la, ya mak. Bukan lawangi iki lho tak terjenang. Wi, ater-ater se isuk rek. Melbu mak, melbu mak. mak. Iki lele marimu sing anyar. Iya mak, iki. Wingi saking ana promowan iki lho makane aku tuku. Apik ya warnane. Apik lel warnanya kalem. Lha lemariku sing lawas lho mak, wis lompoh. Dibuka lawange sok ngik, ngik. Terus ukurane kan gede, kurang minimalis, makane tak ganti iki. Selamatan opo iki samian? Nyelamati anakku lel Oh Allah Ya opo perasaan ii samian? Anak ii wismuli na ngomong? Ya seneng lel Salah anak siji si zizi Lanang pisan Iki jenang apa ngopangan yo lel? Enak kok, ono santeni tapi santeni tak campur Soalnya bonok wadah ii mangg Lo hei! Eh, kok malang lah, dicak ngomong? Orang lah amun Yo ngono mak Anak ii kan wis wismuli kandang-kandang ada sing kena tutur ada saya gak, gena, gak ngapi, kesalahan mana ambil iso dan golek ada penggawean. hari ini cek kesibukan yang aku keluar dulu ya karepmu astagfirullahaladzim kamu iku lapo sih pakai kerudungku mana mana ayo yang dilepas yang dilepas enggak enggak kamu kalau mau keluar keluar sana tapi kamu di rumah lo yo, kak boleh kemana-mana. Iyo, mana man mana mana mana. Bukan rantok lel, mulai cili yang berat naiku. Tak akur. Pak lel, aku tak budal saiki yo. Tunggu no cocok, aku titip barok. Iyo sus, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kata budal nanti lel. Golek no tombol barok susi mak nang wong pinter. Kau dokter ae? Karapku yu ngono, Mak Tun, kate di gowenang dokter psikolog. Tapi barok iku, lak kerungu kata-kata dokter, ngamuk, emosi, sampe keselaku se ngerayu. Misali moro-moro di dokter, ngono yopo, lel? Wadiku barok moro-moro ngamuk, kalat dik rumah sakit, opo gak belain. Mangkal aku bengong, Mak, kuduyo opo adikku iku cek nang waras. Bianiku sing warasna no, sopo si biyen iku takim, Mak, sing golekno tombo. Yowes lho, takok takim kono? Yow karku ngono, aku kate jauh tolong lulu, cek disampek lho nang takim. Katenang ini siapa pak? Gilang. Iki lang katenang sekolah ini adikku, cukup rapot. ya opo lang, seneng awes bebas? Yow seneng tapi, lagian sopo sing nggelam di penjara suwe suwi Lang, di njeru penjaraku i opo? Suasana e. kon dicine iku opo ya lek sampean pengen pak mlebu dhewe apa nang penjara cek ngerti suasanane langsung naudzubillah min dalil sopo yo wong sing pengen mlebu penjara lang aku iki mek takon kon iki nakal-nakal lang saken emakmu nakal sak umume remajae lo ojo nakal sing kebebas apa maning kriminal engko sing rugi sapa sing rugi awakmu dhewe kon iki opo sih lang bijak omong kok meneng jegidek kae Aku ingin ngono yang ngomong, Pak. Masa untuk wong tuwek ngomong, ngomong dibantah. Iya, gak usah emosi ya, Bro. Santai ae lo. Sorry, sorry. Saiki aku ingin golek kerja, Pak. Aku kapok dari jambret. Mending aku tak nakal ning omah daripada aku nakal di jopo. Yo iso ojok nakal loro karone. Yo gak nakal di omah, yo gak nakal di jobo. Awakmu kate golek kerja iku lulusan opo sih, Lang? SMA gak lulus aku, Pak. Pengin golek kerja sembarang, sementing halal. Yo lek ngono lang, dadi pengusahae? Dodolan cilok apa dodolan mainan anak? Nek ngarepe sekolahan SD utawa SMP, pasti laris. kon kan lumayan ganteng. Ya dodolan cilok pisan, Pak. Penginku ya dadi pegawai toko ngono lho. Oh, yo lek ngono tak goleno informasi sik le. Engko lek ana, awakmu tak kabari. Ya wis, tak butal nang sekolane bulan sik. Wae jam raporan iki. <tuh> Mbak Barok, kamu ngapain sih pakai kerudung ngapain, Rok? Ayo lepas, Rok. Enggak, Mbak. Mbak, aku kalau punya anak cewek pasti cantik kayak gini ya. Iya, cantik. Tapi masa iya bapaknya pakai kerudung? Ayo dilepas, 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 dilepas. Eh, enggak boleh pakai kerudung, Barok. Kamu makan ya, tak gorengin telur dadar ya. Enggak, enggak lapar aku, Rok. Kamu sekarang kok jarang makan sih? setiap ditawari makan gak lapar gak lapar gak lapar ayo makan enggak aku minta jajan aja ya suapin mbak ayo Ale kok cek manja yo ya Gusti makan ya tak gorengin telur dadar tak kasih kecap enggak tanggal tua berasa ente wek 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 berasa ente di pangan ketek wek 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 lo kok tambah disauti sih mas berasin tak ya tuku iya deh mari kita belanja dek apaan yang tak dek pawan beras lengo tepung gula genteng ora asbes menisan mau seru tanggal tua kayak gini disambat di belonjo aku iki ora sambat mas mau ngancen beras entek kok Assalamualaikum, Lukim, Lulutakim, Waalaikumsalam. Iki lo, tak teri selamatan jenang abang. Lu ulang tahun, selamat ulang tahun Mak Tun. Semoga panjang umur, sehat selalu, rezekinya lancar dunia akhirat. se ulang tahun sopo Kim. Wong aku kalo nyelamati anakku metu tukok penjara. Oh wis metu anak isamain Mak. Wingi Kim metu nih anakku tukok penjara. Mau ikut samain kan Mak. Ojo oleh nakal nakal. Lek sampai mergu penjara mana? Terus ono opo opo nih Mak samain sopo sih ngerumah. Ono opo opo nih opo oh, sih Kim. Ya wedi samen loro-loron sapa so, mak sing kating ngerumat masa bojoku kok ndungakne aku lara ati. Ya enggak mak, usiah kan wis menggambarkan, wajah samen wis memperjelas, kulit e keriput. Pi <gulis> pi pi opo oh, sih mas? Bikang iki lho mak tun. Kang bikang. Mek siji thok mak. Iya lu, aku ge jenenge rong kilo, pokok rata tak dumenoni. Oh, Suwon ya mak. Podho-podho lu. Loh, kok ngomongin? aku ah? Loh, apa ngomongin kan? Loh, apa ngomongin kan? Loh, apa ngomongin kan? Gekera! Loh, ayo! Sik, entah nono gini! Loh, Arik kok ngotot aku, rek? Loh! Ayo, eh! Loh, ayo, eh! Sudah gelotak ga ini! Sopo sih kure? Kok iso ngejak gelut sampai marah nih nang oma? Ayo bos cari gelut. Ya si bos entah nono, aku si senep. Ada nudi sih Kok cek kendel temen? Kamu tahu alasanmu kenapa gak kerja? Kan sama Mas Fikral gak dibolehin kerja mbak. Aku ini siapa sih Rok? Yang mbakku. Namanya? Mbak Lela. Istrimu namanya? Susi tersayang mbak Anakmu Aku kan gak punya anak ditipu sama Susi Rok Semua masalah itu pasti ada jalan keluarnya Allah Tidak akan memberikan cobaan atau masalah Di luar batas kemampuan manusia Ya aku tahu mbak kalau itu Terus kalau kamu tahu kenapa kamu begini barok nah, Aku gak apa-apa mbak ruang uno aku biyen tak sekolah rok tadi dokter psikolog cek iso menyembuhkan sakitmu lah orang aku gak sakit kok mau disembuhin kon bantai yo kamu itu ngapain begini barok aku ngapain mbak mbak samian pengen lah. aku kayak dulu lagi ya pengen rok pengen banget Mbak Lela ini pengen baru jadi tegas kayak dulu Jadi tenang kayak dulu Gak kacau kayak sekarang, Rok Tapi ada syaratnya Apa, nih syaratnya? Apa, ngomong? Kamu pengen apa syaratnya? Biar Mbak Lela berusaha menuin apa, ngomong syaratnya apa Satu-satu, aku sayang ibu Dua-dua, juga sayang bapak Ayah! juga sayang ayah Tiga, tiga, sayang adik kakak Satu, dua, tiga, sayang semuanya Hmm, <tik> <tik> bawes rok, aku gak kuat ngerasa no awak murok Lu, saiki ya? Sabar, cak, sabar, cak Ayo, gelot me aku Ojo ngene-ngene anak, cak, kambing kulung setiapa ini lho Lepas nah main jalan gelem, gelot me aku Ojo tukaran, mau kocokan ini enak, sabar, cak Ayo lo, gue disik Samene arek ndi seca? Arek kene. Gini? Arek kene ndi? Gang Guntu. Mbak Lela, ngarepe. Mak Tun, aku anake. Oh, anake Mak Tun. Awak dhewe bakale dadi dulur, Cak. Maksud e? Samene ana dhewe dulur, Cak, jenenge Ratna. Yo, pacarmu. Kudu aku mek naksir. Kon kok naksir arek lemo koyo ngono Tapi kan ayu, Cak. Tak ngurus. Jenenge samene sapa sih, Cak? Jenengku Gilang. Ono oh, celuk, Cak. kok adeknya sak pantaran? iya wak dewe kok sak pantaran kok lo jeng lamang-lamang yoh? Oh, orang aja lama, aku guyon cek akrab ae assalamualaikum waalaikumsalam mbak lel wes mari ku mengaku nang pak koder aku yowes cerita, kok di sini barok iku yow opo terus kaya roda suwe wakmu? yow jeningi golek tombo mbak lel pas pak kodir antri oh Allah. Sale akeh wong sing cocok, Sus. berobat banget Pak Kodir. Terus mengaku ya leren mampir nang toko frozen food, tuku nugget, tambah sosis, asimo iki lho. Iki asimo sing enak jari wong-wong itu. Yo iya, Mbak Lel. Regane larang, Sus? Terjangkau, Mbak Lel. Asimo iki halal. Yo halal 100%. Digawani opoan susah di Pak Kodir. Digawani iki lho, Mbak Lel. Omben-omben tuh Pak Kodir. Banyu kota iki tok? iyo mbak lel, kongkon ngombek no nang barok iku saiki? yo iyo mbak lel saiki iyo lek ngono mbak lelatak nyambel bawang, goreng sosis asimu, goreng naget asimu wong mbak lelatak yuk gino iki lo gak masak sus sengaja aku tukuake mbak lel, sosis samik naget asimu iki kawih persediaan dek Omah jangan ni barok pisan iku lo lek tengah wong iluwe samen rodewe koyok ngono kan enak sih praktis karing goreng iya Awek dewi butuh persediaan sosis asimu ambil nugget asimu jogo jogo lekak dewi lawo apa meneh pengawong nih kan enak kari jogo di kulkas kari goreng saiki tugasmu rayuun barok yo cek ndang ngombe ombe ombe teko pak kode. si tak celuk yare nyong ngapain sih mbak ngomong pakai ditutup segala pintunya gak apa-apa barok kamu sama istrimu dibawain sosis enak, nugget enak merek Asimo. Bentar lagi makan bareng ya? Iya. Mau. Mau. Tak sambelin sambel bawang pedes mantep ya? Iya. Itu loh, kamu dipanggil istrimu bentar. Mau ngapain, Mbak? Wes samperin bentar aja. Okay. Sayang, kamu pasti haus yo. Kok tahu? Ya iyalah tahu. Ini loh aku punya minuman enak seger apa ini wis minuman orang gak ada rasanya kok katanya enak sayang kok bisa bojone disemprot iku itu baru seger Aku minuman mana? Lu, lu, kok dibuat sih yang yang mbak lela mbak lela opo sesusi si iki lo mbak lel oh mainannya disemprot nang raiku tambah dibuat iku lo terusan gak diombe blas aku tahu barok yo ya. kok iso kayak gitu sih rok rok wes singanteng singanteng mari mangan bareng payah barok iku ya opo rek rek plastik sosis asimo dibuka dulu terus baru sosisnya digoreng hmm ambune nikmat kamu itu diobati kok malah aku yang ngono kepingin waras tak aku gak butuh itu aku hanya butuh kasih sayang perhatian yang tulus dan jujur dari kamu walah yang yang wala oh kamu itu wes rek ojo gembrato to ai gak lanang gak wedoe sing lanangi diobati gak kene Sing wedok e ya ngono. Wis seru, lanang iku gampang tertekan mentale, tapi tingkah sak tingkah gak dijogo. Wis mangan-mangan, mari ki mangan. Maaf aja. Maaf, maaf, ojo cengengesan, Ton. kepantes won. Nilai mulu lan gak ono sing apik. 5 3, 5 3. Ya apa iki? Ngene iki lek kekandulen. Gak entos kon lapo ae sekolah lan gurumu leh nenang no gak tau baru ngokno ya muru no, ngokno kon iku asli nenet sekolah poh gak lan kon gak kepingin ada di orang pintar kon niat toh gak <laughs> ojo di senta itu aja. bulan ini tertekan bulan ini butuh support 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 dasmi kuah wongkondi dikon sinau angel males kon saiki tak hukum dolen dibatasi make up tak sita Gak usah make up make up up-an! Setiliwes make up-make up-an! gak usah sekolah pisah, Nalan! Ya <tuh> gak popo, Cak! Opo gak popo! Gak popo gak sekolah! Kon kena sekolah, no! Tapi tak oleh no nang deso, kon! Cak! Iya, iya janji bulan belajar manis! Pokoknya dimulai no nang deso! Bulan emolik nang deso, Cak! <tuh> iya, Cak! Untung, <tuh> kon! Iki ujian tengah semester! Lek sampe ujian kenaikan kelas, nilaimu elek, kak munggak. Tak oleh, nonang deh, suambe aku. Iya, ca, bulan minta maaf. Durung iso tadi wong pintar. Ojo nangis! Mosok matematika telu. Bahasa Inggris telu. PPKN telu. Me olahraga, tak limo. Kau ni kuwedok, lan kok cek nemeni. Udah mateng, mbak. Bentar lagi, kalau sosis sama nuggetnya udah digoreng tuh, asimu enak kan? Ini Mbak Lela masih sambil bawang. Aku nggak mau makan sendiri Mbak. udah terus, disuapin Mbak Lela. Makan dewe po oleh? Enggak disuapin. Ya wis tunggu situ, tunggu situ. Ayo asus, barok sus. Tunggu situ. Mbak Lel, asimu ini sini ake ya? Wake hemat, harga terjangkau, halal, wena iki rasa nih Bismillahirrahmanirrahim Ayo A. Ayo jangan kayak gitu Barok kalau makan Barok Duduk yang bener Barok Enak kan? Wena mbak Apa kamu lihat lihat? Uwe sayo makan Kaknya nyesel aku tuku asimu ini aja seneng Sayangku. Nah, ketai khusus favorit Joboy garing crispy, tapi jerone lembut bertekstur. Mau tambah nasi lagi? Mau, Mbak. Tunggu ya. Iya. Dari mana kamu? Beli rokok. Bagi dong satu. Bakarin dong. Maksudnya sama nopo, Cak? ayo jangan bacot baka rin ngono cara ni apa baka rin wapo lang lang ues lang gilang ayo lang ngali lang ngali lang au gawad dia omekon ues lang Uwes ayo bro lang. Uwes lang. Uwes Sin lang. ayo, ayo. ayo bro. sini ayo ayo sini lang opo oh, aise yang i love you i love you too tapi bang iya kena lagi <laughs> yang yang ayo masuk yang krimis ini lo ayo masuk lang Opo, Pak? Barok iku ojok diladeni. Lare lumokong, Pak. Iya ngerti, tapi barok iku minus. Hah? Minus? Iya, lang pikirane keganggu ngono lo Stres ngono, Pak. Iku basa kasare. Dadi jaluk tolong ya pengertiane. Strese perkara opo, Pak? Biasa, Bro. Goncangan rumah tangga. Lah kok iso sampe kok ngono, Pak? Critane dawa. Konsi, gak mengikuti episode sebelumnya. Mak Aku gak pengin bakso yo, Mak. Tak tukokno anak, isine opo haih. Pentol mbek tahu haih, Mak. Rak. Awakmu pengin bakso pi sana. Lapoe, Mak? nawan nawani areku ba mangan ba ora sakarep-arepe. Ojok ngono, saken iku yo dolormu. Arek ngono kok disaken iki, Mak, mak? Pedes apa enggak bakso iki? Ojok pedes-pedes, Mak. Ambek es pi sana li. Kausa wis, Mak. Bakso ae. Lesek tak budal. Kata nanti Ton, jokoku lel jalo bakso, Tunggu dek mbak Ponesa. Iya. Tentang dikocomotohan barang! Aku kata nare iuran nang warga mbak lel. Iuran noh? Pobak? Iuran tahun baru. Aku kata ngelompok na warga, Terus gaya rencana yo bakar-bakar iwak Bakar-bakar jagung, ambil na no musik-musikane kaya ngono mbak lel. Biro iuran isa uang? satu sewu oh duh satu sewu ya kaboten pak Iku kudu acara kewajiban apa mana acara tahun baru setiap orang mempunyai pilihan masing-masing pak untuk merayakan tahun baru ha Dulu ditarik secara resmi loh ya iuran nih bu emi wis nutup lawang Iku penanda penolakan dari warga pak rencana aku iku mbak lel aku kating ngelompok no warga kene jadi kamu ngeok udah cek ketok kompak Tapi ya ngono, iurane rodok larang. Polane aku kate nyewa sonsonan, engko musike blar blar blar. Gak menisa njambek live DJ, apa seksi dancer lak dugem Mbak Lel. Ya taruhan dugem sak kampung. Ambekan samen aneh-aneh ae. Iuran 1000 gawe taun baru. Lek iuran 20 tas lawe gak popo, Pak. Engko wis persiapan tahun baru? Eh, oleh-oleh udan. Tak setuju. Langgilang, bakso nek kene yo Le, mak keblet pipis. Wah, bakso. Iyo, Bro. Ketemuane Sukarnata iki. Apa aku budal dewe, Apa mbok susul? Lek kate ngubungi aku nang nomor iki ae. Lah kau iki ya apa sih, Rok? Baksoni anakku kok dise dipangan iku. Mak, ya apa sih bojoku kok digepuk? Kurang ajar sampean niku. Rancene lho, Sus, baksoni anakku dipangan. Kan digandani api-api la iso, Mak. Aja moro arek digepuk. Sampeyan ya ora dhewe kondisine bojoku ya apa? Apa sih, Yang? Apa sih, apa sih? Kayno, kon niku dikepuk ame wong. Sepurane sus, tak sengaja Sepurane, sepurane, aku loroti Opo sus, opo Barok iki lho mbak lel, digepok sama mbak ton Laper karo ini opo sih mbak? Makan bakso ini anak eku lho Masuk, masuk, masuk Masuk Wis, wis, mbak bu sus Barok, masuk, barok Sepurane yu lel, refleks iku mangg Samen yu ngono mbak Wis terus susiko yu ngono Kok iyo ono, ae, perkoro bakso barang? Piro regane bakso mu ngomong-ngo tak lironi! Bayang no tala, leh bojomu digepo ampe uwong ya opo, opo gak loroh hati ya wakmu, Enak ya baksonya Kamu itu enak-enak, ae! Leh kepin bakso itu ngomong, ngomong yang nang aku ngo tak tukok no saiki! Ayo masuk!